Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman, kabakas kawarasan, soho kawilujengan, peparingipun Gusti ingkang Maha Asih, mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah kulawarga Waraden Sagung dumadi Widodo Niskala satemah lulus raharja. Katur dumateng sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, para alim ulama ingkang tuhu minulya ing budi, dumateng sedaya kulawarga bani mulyati krama, simbah Pakde Bude, Paklek Bulik, prunan ponakan wayah ingkang cinaket ing manah. Datan kata lumpen dumateng ingkang hamengku karsa, mliginipun Bapa Musaib dalah brayat agengipun ingkang tuhu kinurmatan. Kalangkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngraos puja puji syukur wonten ing sahandap pepadaning Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun mawurahan sih katresnanipun ingkang awujud bagas kawarasan, kawilujengan saha ombering wekdal. Satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged pepanggihan ing adicara halal bihalal bani mulyati krama kanthi manggih suka dalah basuki. Sholawat salam dalah karahayon mugi tansah linuberna dumateng priagung unggulaning manungsa, mustikaning jagat sesutyaning bumi nenggih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah linuberna dumateng para kulawarga, sahabat lan sagung pandharekipun, kalebet panjenengan dalasan kula ingkang tansah hangrantu payung pitulunganipun wiwit donya prapteng delahan. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng brayat ageng bani mulyati krama ingkang tuhu kinurmatan, kula ingkang kapiji minangka juru paniti laksana ingkang hangrenggani ing adicara halal bihalal bani mulyati krama badhe ngaturaken rantaman adicara ing wekdal menika. Wontene rantaman adicara badhe katur mekaten. Adicara ingkang sepisan nenggih pambuka waosan pustaka suci Al-Qur'an minangka adicara urut kalih. Adicara urut 3 nenggih waosan tahlil. Waosan silsilah bani mulyati krama dados adicara urut sekawan. Mawidhah hasanah kerantam adicara urut gangsal. Donga panutup minangka adicara pungkasan. Mekaten rantaman adicara ingkang badhe kalampah ing wekdal menika. Mugi-mugi gangsar lancar, boten wonten pambengan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Minangka pambuka sumangga maos umul kitab sesarengan. Al-Fatihah. Mekaten mugi-mugi lumantar waosan umul kitab dadosaken kaberkahan dumateng panjenengan sedaya lan kula. Amin ya rabbal alamin. Lunggap adicara salajengipun nenggih waosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Ustadz Asfa Ibrahim. Sumangga
Ya, demikian satu contoh cara menyampaikan susunan acara pada acara halal bihalal. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita. Banyak kesalahan dari awal sampai akhir. Saya memohon maaf karena kekurangtahunan saya atau kebodohan saya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.